tuh guys. Moga. Moga guys. Di Mbak Saryati. Aja galak-galak, kok wangi do kaget. Buka ra. Buka ra. Nindi Mbak Saryati. Ora. Gaya iki patok tapi dong ngedomong ke orang ngerti bar mangan paning TST Pak Wero TST makan engko saya ngejet saya Pak Rindi ora Pak Rindi tinggal TST sisan Mayana Renene apa sisan Mayana Renene iki lho bur nganu apa prau lah heeh nek nek Pak nyabrang kok ya sabrang ke sisan Panji Gong kono ya nggo kono kae Pak Panji Gong kono wes tingkat 5. Lah karo Mak Ro menapa? Karo Mak Ro? Ora. Nggih video. Nggih tanda jawab. Sampeyan kok kepengen es krim, juga kan biar es krim lumayan. Karena itu apa? Kita bawa. Ereng. Jam siapa ini? Ereng jam satu seket. Biasanya bilang aku kan tahu. Biasanya karbo. Jadi aku nanti apa? Iki wong eke entuk ndinge wong 10. Oh nek karo bose. Karo bosku kan anakku saiki gedine karo aku gedhi anakku. Iki jekete anakku ndine kene. Ora kamot ta kowe? Heeh. Nanggung. Ora kamot. Oh nek iki. Sepatu iki lho nek anakku. Ora kamot tanggu aku.
enak malah lungsuran ya kok anak gue di Mbak Sariati roh kecakap kayaknya kayak anak itu ini anak cilik Mbak Kom cilik ya Andra sampai aku ukuran sepatu jam 10 tekan jam 12, nek jam 12 tekan jam 2. Ya pas jendela isuknya ono tekane apa jam 2. Pake kapan iki? Jam 2 mlebu jam 4 tekan. Lah kae engko tak turai kupone ya. Pizza Hut apa pizza apa? Pizza, pizza ning Samsipo kae. Jare Samsipo ya ono pizza tapi aku ning sono. Nak libur tak melu, ora libur. Aku mbek Senin. Barengnya Anggi ya Ara. Anaknya lah mangkok gede, mangkok kecil. Kalau rumah, tapi mau beli kopi pakai anak. Hei, kau Mbak Sariati po? Iya. Jajaran Apple. Kae po? Ireng ki padu. Apa ketangan? Ikan sing ajari kan bojone Anas. Bu Ari. Ini panjalu dur kudu ya. Yo tadi akan ngurus yang kena dul kae. Ring dalan jalu apa dingin tapi ki orden iki ora di menu isi. Olae kan gawe apa? Lah kok kaya bibi. Bibi kok jalu. Ngodor. Aku dicaci li. Tahu. Lah wong Bibie ki ngomong ngene kok Mbak, Bapak panjaluk kentaki ngono ning Sendandawang. Ayo ora pane aman nek ning Sendandawang, Mbak. Tekan Sendandawang, Sendandawang ki Wei Karim. Kudukane Bapak Rawasari ngono. Tukoke ning Rawasari ning pinggir dalan. Kudukane Bapak. Kono kae ngono. Oh, gini kok kayak si Leri Jegong. Nangan karo Ledul ya Setia. Saiki wis ana ning Rosari, kuwi cicit padha ning Leri. Nih ya lek kuwi nek sing dicek ning toko ringan ngono. Nek nek dicek yo ora gelem mesti karo Yesia. Ya ora apa, debate. Biar ngene tapi tak uli kan ora ora gelem ning Yesia jek metu. Awak mesti nawani melu. Ora kesono.